Jawab balai. Tunggu kono pindah pin. Ora nek ketemu. 8 9 10. Wes. Doneng ndi ki wonge? Wong ora ikon. Iya. Mbok golek ikan dek, kucing ngendok ya gak ketemu cece. Aku nala. Ora nek kecekel. Mah aku karo kowe. Kok kena? Ketemu. Wah, budi ketemu. Wah, ketahuan. Tarik sebelah nih. Putih Dadi. Aja minta ya, Bud. Jadi. Hitungan ada 10 yuk. Oke. Loro. Gua nak minta, Bud. Turun ada 10 kok. Apa yang budi kayak telek? Oh iya, kong kadi 10. Iya, kong kadi 10 kok. Yo ambune badhe ki lho kayak telek. Wah, putih ngene. Apa? Apa? Rene kowe. Mungkin no. Aku minta telek putih badhe. Awas ke. Wah, aku seleki telek. Hahaha. Kalau lemah turun. Người ta ngọt đấy xào quá masuk kopi ini yang mau kok telek nih wow wah gak beres sih telek Alah, yo telek. Bisa. Ki pot telek. Main, yes. Dagingnya badhe cilik. Lho, kok kene iku, Mas? Kok telek iki? Ih, cak gedhe sih, cak gedhe. Lah ngaten tenan nih. Tak cilik-cilik. Kan dolor. Foto wae biar seno katok. Wis kurang iki. Wis kurang iki. Rokoke malah kere kok. Wah, tuwa rokok sih. Ngopi ya rokok itu. Ora sempurna pokoke. Rokok sih. Ono tes kami sepi. Sepine sapa iki? Kumbe ah. Anjen seger ngopi awan-awan. Meneh nek gratisan ngene iki. Ngopi rokokan awan-awan mantep tenan. Ya, ini yang telak
Ya, krik mat colong wong iki. Yo yo.